Umur manusia sekarang kan rata-rata 70 tahun, Pak. Sing pitung terus mosok jenengan pun wonten pitung dosa. Anten are. Ya nggih 70 tahun nggih terus. Lah tapi le menjalanke sholat itu baru 5 tahun. Lantar kalau mati itu ditimbang katanya, Pak. Dosanya karo ganjarane. Oh, umur 70 tahun. Swidak 5 tahun ra tau sembayang. Ya, betul. Apa? Iya, betul. Terus 5 tahun lagi gelem sembayang. Ya. Terus nopo sing ditakutake? Lah terus dosa karo ganjaran ini kan ditimbang. Nggih. Tetep kan berat dosane, Pak. Nggih, terus Lah itu bisa disepura apa enggak? ayo saman sepuro pengiran niku moho ngapu. Nek saged dikondoki sak mampune insyaallah disepuro kabeh wis aman los. Napa? Los. Mergi napa? Gusti Allah iku rahmate luwih gede daripada bendune. Tapi tobat temenan syaratnya lho Pak nggih. Duka panurkasan niku tobat ta mboten? Cie. Iki ngomongno manurkasan iki dak jebule. Nggih. Ayo takoki, duka iku nurkasan niku. Tobat ta ora lek ngono jare Bang. Astagfirullahaladzim. Aduh. Tobat ta mboten jenengan? Tobat ta mboten? Tobat. Temenan. Nggih. Iya Bon. Akhir janji tobat, insya Allah mangke disepuro kali Gusti Allah. Tapi nek saged dikondoki mangke. Tiang kali niku lho, Pak. Sing dereng tobat, kalian rip niku lho. Rip rasa. Karo sapa? Rasa. Karo Rip. Kaya sampean ora apa-apa, Pak Rip. Kula mboten kula. Oh, wong telu Mbah Mustaji ketuane. Lah ngono lho jelas e. Tepuk tangan. Lah kula ki malah imam ya, Pak. Imam membawa Islam kok. Pengembala Islam. Iya. Mboten saniki nyambut damel utama napa pemasukane? Pak Rip. Pak Rip kan rasa dapat duit melulu. Kan buat judi. Iya. Aja, ora apa to? Kula tanglet jenengan nyambut damel jenengan napa kok Pak Rip rosok ge judi mesti pira aku lak takon ngono aja. Aja buka aib wong mboten marang Pak.